mangane suwe ini selang oleh wis bengi bareng kok. Nyo, nyo iki lho wis tak masakke. Apa iki? Botok, Botok apa? tempe karo tahu. Jare ke diet. Yo tak masakke niki. Ya iki masak dhewe apa awe wong iki? Yo masak dhewe lah kowe kok ngremehke bojomu lho. Senengane. Tak kira kok limet men bengi-bengi masak botok bareng gitu. Lah wong jare kowe diet. Tapi ki ono sego. Segone Emane sapa? mangan kok pangan. Yo engko kono sih. Ya wis, jajal buka sih rasane piye iki kiringe. Botok apa iki? Wis dikandani kok botok tahu karo tempe Kak Indo. Wis nek menu dia yo ngene-ngene iki to. Wis Lho. mau dipangan. Menune botok tahu tempe jarene. Kowe enak mbok ora tak jejele sih. Kok cek remeh ke meneh iki lho. Nah, aku mau jarene ana aku dhewe wis harus semangat.